sendiri rumah kate ngirim gak ada duit kangen bingung tuwe lho lek kangen ya telepon nong duwe HP main anu main duwe HP ini kan ya duwe ya telepon tau pengen nelpon tapi kok kudu pas ngomel nong duwe jeneng anak nelpon ku ya masa ono ngomel e gak ngomel lah cobaan lah teleponan kono kowe gak ngerti mbokku we mak kowe lho iku lek aku ben telepon we ngomel ini wis sembarangan ngomel lah sini tapi aku kangen tapi ya wis teleponan kono lho ben ora kangen aku nyelang jadinya ngoyo hah sing-sing ngising nyelang oh niki rene dolan magur ngising ini ngising wis tak telepon teleponan mak mulai kangen iya Halo? Halo, Mak. Kenapa, Le? Loh, Mak, ini loh. Telepon anak lanang. Kok apa, Le? Yuk kangen aku, tau, Mak, Mak. Oh, ala, Le. Le kangen, yuk balik. Mak, yuk kangen. Duh, balik-balik, wae loh. Saiki gile balik, kudu gawe rapi tes, Mak. Balik nang omahe dhewe kok ra kudu rapi-rapi. Loh. Maksudnya pengen iki apa to, Mak? Jaremu balik kudu tes kudu rapi. Wong balik kok susah temen Lele. Ya Allah, Mak, Mak. Rapi tes kuwi kanggo tes penyakit, Mak. Loh, kowe penyakitan to, Le? Nomah ora penyakitan kok ana kotane wong penyakitan. Maksudku iku kudu kowe, Mak. Rapid test iku gunane gawe ngetes suhune awak dhewe. Waras apa ora? Loh, kowe gendeng ae? Astagfirullah, Mak, Mak. Kok malah ngarani anake gendeng to? Lah Mas Edi mau apa, Le? Boes, Mak. Kok tak terlalu meneh? Jelas lo dowo-dowo. Kok malah aku sing gendeng? Anak mau ngurus iji orang meneh. Enggak, Mak. Aku kate jelas no masalah rapi tes mau. Oh, sing gawe gendeng awakmu mau to? Duduk, Mak. Kok gendeng-gendeng wae to? Rapi tes iku metode screening awal gawe mendeteksi antibodi yaitu LGM dan LGG yang diproduksi oleh tubuh untuk melawan virus. Boleh ra ngerti bahasane kuwi. Ya wis iso aja mulet wae. Uga ngerti to, Mak. Piye to aku iki ngomong dawa-dawa. Wis balik karepmu, enggak balik karepmu. Sing penting duwike balik. Loh, apa kon yo? Stres aku. Stres apa? Oh? Ngandani wong tuwek kok malah bingung aku. Wong tuwek ku gak ngerti apa-apa malah. Wis kok telepon dah? Mari aku jelasno rapi tes iku apa. Malah jaluk kiriman duit. Yo sing kenal ngono iku wong tuwek kok jelasin rapi tes. Lah duit baru ngerti wong tuwek iku. Yo yo. Tak boleh wis. Ya wis. Ngandi on. Wale ae ngurusi sekolah ae. Ono ngono. Gak konco. Gak wong tuwek. Podo wae.